Nata Srukacarian marang aturira Sang Resi Kaneka Putra Saksana Gya Nyidikara mrekencong Maruda yang Pak Pong Bu Bala kali cudhe sapa sing gawe Adi Guru keparengan didateng ingkang raka ing sithik pangudal-udal lan para putra-putra dewa dipun kanthi wonten papan dunungipun Bagong menika wonten gatos menapa Adi Guru senajan ingkang putra penyarian ugi cumadung dawuh rawuh ingkang putra Punendra ki cumadung dawuh kula inggih nyadong dawuh Rama Pulun kula inggih nyadong pangandikan ulun Kakang Narada marmane ulun tedhak utawi humyang marcapada marepake ungganing Bagong krana nalika semanten nampi dawuh dipun timbali Kakang Ismaya lumantar pameling dene suraosipun Bagong kalenggan menika gadah gegayuhan badhe mbangun desa nanging wonten syarat lan serananipun Bagong badhe mbangun desa lajeng srananipun menapa Adi Guru? Bagong nyuwun supados kula maringaken wujudipun plemper tangga jiwa lan jambu depa nirmala. Monggo menika daharenipun para dewa ingkang lah nggih. Lajeng paring Adi Guru maringaken apa mboten? Dereng Kakang. Nanging perkawis menika malah saged kula kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih dhateng Kakang Semar. Loh, malah kangge pancatan ngendhih Kakang Semar niku pripun Adi Guru? Nggih. Kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih panguwasanipun Kakang Semar. Pramila kula badhe minangkani panyuwunipun Bagong nanging srananipun Kakang Semar kedah nyembah dhateng ulun. Loh. Lah kok sranane Kakang Semar kedah nyembah dhateng Adi Guru? Krana Semar menika ingkang nuntun dhateng titah supados sami nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Ingkang dipun kersakaken Adi Guru kados pundi? Kok lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang Narada. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru, boten wonten sanesipun. Lho, mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih dhateng ingkang nyipta jagat raya saisine inggih menika Gusti ingkang Maha Agung ingkang Maha Suci. Lah kok ta inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir mila selagine Semar niku tasih urip nggih niku sing giring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi terus dadi kandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang wong miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung giring menungsa pados sami nyembah marang pangeran. Lah nggih.
Ya nggih pun leres Kakang Semar niku Di. Yen manembah jati menika namung dumateng zat ingkang murwing zat. Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula. Namung Bathara Guru ingkang wajib disembah kalebet Kakang Semarugi kedah nyembah dhateng Bathara Guru. Oh lah. Oh lah pancen marahi ruwet nggih wonten mriki menika. Mila Adi Guru pandhanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tentu badhe dawa buntute. Kirang beja sembiripun paduka Adi Guru malah badhe sinuraing jagat. Krana paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecak ngendika saklimah menika kedah sanget kedah saged kangge tepa palopi para titah. Lah yen Adi Guru ing mangke nyimpang saking bebener nerangger-angger lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok. Ora sarujuk leres Adi Guru nggadahi panguwasa niku leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani. Nanging kangge ngayomi tur malih Adi Guru. Kakang Semar menika kadang werda paduka. Lah kok sedulur kok nyembah karo sing kowe enom. Mula ya lumrahane anak-anake Kakang Semar ora trima kalebet kula. Perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-menapa kula tunggak waro tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados Adi Guru mangke nampi welaking nampi wewelak mangsa nggode Adi Guru. Caca muntaplir genetap netra kocak ngundarandir. Hitupnya mangolo cokro. Kathah-kathah pengendikanipun Kakang Narada menika malah namung ina kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten nayogyani monggo Kakang Narada wangsul malih mawon ing kayangan perkawis menika ulun tanggunge lan ulun ingkang badhe ndadaki. Lah rak ngaten. Pun kula ora melu-melu nanging tumrap kula bot-boting urip sawiji-wiji mekaten namung ngundha ing karma para. Sapa nandur bakal ngunduh mang titeni mawon yen ala mboten badhe tumama ing becik Adi Guru. Menika Kulon Narada malah lajeng oncat. Inggih. Wowu Kulon Narada sajaipun mesgul penggalih. Ya wis ben ingkang baku Bagong wis wani murang tata marang ulun. Kita kabeh wae supaya padha merepeki marang Garing Petruk Bagong. Babarna sirnakna pisan malah Kakang Semaruga bandanen. Samangka banjur digawa munggah ning kayangan cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Inggih. Ngesaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu. Kula inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu. Inggih kula nyuwun pamit pukulun kabeh wae ingkang padha sutiti ati-ati.
bawaning kang sinungati Syawati jagat kinarya momong sarira tunggal duh truk tenane truk aduwe nilai Irana mau pukulan Bathara Guru nggawa para dewa lah iya to jan kroyokan apa jenenge kriwekan dadi grojogan geguyon dadi tangisan tenan nek iki Kang kabeh yang merga saka Bagong sing wis wani karo Bathara Guru kuwi. Lah ya nek ngene iki lah ya kabeh terus melu repot ta? Ha ta, Truk? Iya. Kabeh melu rekoso. Iki dang apa ta iki? Kok do grundelan to? Kowe niate do ikhlas bantu apa ora? Ya ikhlas ki ikhlas, Gong. Aku ki kakangmu ki ya ikhlas nek kon ngewangi karo kowe. Lah gene ngono kok. Padha gemremeng do wedi apa? Lah ya nek jeneng musuh karo dewa ki ya wedi to, Gong, masa ya ora wedi. Ha ya wedi kena ning ya aja diketokke, ben ketok nek wong ampuh ngono lho. Ana Semar masa mung musuh karo dewa-dewa kowe kalah. Nek engko kalah tenan. Nek engko kalah tenan malah kepiye? Ora nek kalah ki wis to. Percaya kalau kae. Bola kae wis mara tekan kowe. Dewa-dewa wis tekan kene iki. Wis pokoke ditekati wae, tekati ngewangi Bagong. 3 vs 3 imbang iki. Aku tak musuh karo Bathara Indra kae sing dedeke gagahe meh padha karo aku. Aku tak musuh karo Bathara Penyarian sing padha cilike. Engko lek Bagong kepiye? Aku wis ben musuh sing mrengangah kae, Rama Dipati, ora apa-apa. Kae dewa tukang jabut nyawa. Tak ladenane padake. Iki punakawan ing atase mung titah nanging lha kok padha ninggal tata krama. Nyatane Bagong malah wani nantang Rama Pukulun Bathara Guru. Yo anggepe apa punakawan iki? Oh la dalah. Sajake doani tenan karo dewa. Jabut nyawamu. Wis ben ayo dadi wanene. Nek perlu rasah basa iki ngopo basa barang punakawan? Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama? Wis ben. Ora perlu dadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa? Adikku Bagong duwe kekayaan utama bakal bangun desa. Kok Bathara Guru ora trima bapakku Semar malah kok nyembah karo Bathara Guru. Anggepe apa? Anak-anake sing ora trima. Truk. Wis rasa dadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah ya wis ngono ki ditekati wae. Ayo Gong, diperangi digeluti Gong. Oh.
Ya kira iso gelut. Sambato. Gureya kepala padiake cahampuh mati ya kudus. Ayo, maju rene Petruk. Ya Truk ya. Adewa. Tak antem nggon sirah ki ora ngopo-ngopo nggon dhuwur ki ora masalah. Lah yo aku yo ora ngerti aku yo ngono, Gong. Wis mempeng lek ku ngampleng bres. Lah kok kaya tanganku ki mandek lecekilan saka sirah. Ha apa? Aku ora memperhatikan iki mau. Kang Gareng kowe Kang Gareng. Aku ya padha kaya ngono kuwi. Tak kungfu barang. Tanganku lek klawe ngono kuwi arep tekan nggon kene iki ana apa jenenge lete sakilan. Waduh, lagi le arep mundurke kepiye sik tak ngeling-eling. Wah, aku kelingan aku. Piye, Gong? Kowe aja ngantem nggon kene. Aja ngantem bagian dhuwur. Ngantem kuwi saka weteng medun. Saka weteng medun. Heeh. Jajalan to kono temen. Oh ya tak majune meneh.
ajar kowe. Gong. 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 Kang. Gong. Kejabut nyawamu boleh. Gong. Gong. Kejabut reng. Ya wis tinggal minggat wae ngopo to? Malah karwane ora lengi-wangi kok. Dong apa? Ayo. Rumah ya dijabut kok dijabut ora iso. Ora iso. Ora mungkin wong ampuh aku ki padake. Ki mau kowe tok mati kowe do. Seneng to kowe to? Ayo, to. Ayo, ngaku wae. To. Ora Gong, ayo. Mung kurang kowe lho Gong sing durung menang ki aku wis ngundurke Bathara Indra, gak Kang Gareng wis ngundurke Bathara Penyarian. Oh, kurang aku to iki. Oh, kurang kowe tak jabuti nyawane. Wis ditonton wae Kang. Heeh, ditonton wae. Padhake kae iki. Cah gleleng ngono ki. Medun, Mas. Iso ora kok iso urip. Kleru jabut. Kleru jabut kowe. Wah, ketoke wis tak jabut nyawane. Hanya tane wae, Mas. Yo. Iso urip, Bro. Padake kowe iki jabut iki sesuk ajar sik. Ajar sik sinau sik sing bener. Wis kadu mlebu awakku blus mertu kok rasamu nyawa. Lho isin to? Isin aku, Mas. Tak contoni kok ngene. Apa kowe Iso wae. Waduh. Beres. Piye Gong? Beres. Tok ngapake Jabut jenggote. Jenggot diklabang. Ayo gampang balen arek to. Oh iya. Neng kuwi ngono ki mung semaput lho. Heeh apa? Nek rada rene Waduh. Gong kowe ngopo e Gong? Ora kok apa jenenge? Kaset aku kuwi. Nang kok rada ana grenjel-grenjele iki apa ya, Truk ya? Mulane kok gek digorono wae mesake kanca-kancane lu mundur done kono kok kuwi nang kono dhewe. Syarat wae, Bro. Rene, Mas. Oh, Bagonge kejem tenan nek Bagonge. Anarkis e Bagonge. Ayo Rono. Waduh, aku wis ora iso ngopo. Wis ayo to. Ora ngayal to, kandhani kok. Oke. Aneh. Oke. Ayo Rono yo. Ora ngayal to kowe iki. Truk, kowe iki ngapae, Truk? Yo rekane iki niroke Bagong aku ki. Waduh, aku lara kabeh awakku. Ayo Rono. Iki sarana apa nak jabut jenggotmu meneh kowe. Wah iya tak mundur. Madake kene iki cah ampuh ya, Bro. Sembena ayo ndi dewa ndi sing arep maju perang musuh Bagong. Karepe dhewe.
ing atas dewa-dewa wae kalah karo Punakawan. Punakawan gawe wirange para dewa Cis Trisula Tampanana. Weh. Rono wae. Ngopo Gong? Sumpah serem banget iki. Ngopo kowe iki? Sapa jenenge? Sapa? Matur karo bapak alon-alon. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Piye Bagong? Aturune bilih mobil dengan plat Ora kuwi Gong. kudu to. Kudu. Kowe iki mau weruh apa kok mlayu nganti kaya ngono kowe? Pak, ngene, Pak. Piye tole? Iki Bathara Guru. Bathara Guru maju, apa jenengane? Maju perang sang Cis Trisula. Guru tak adepane kene. Kakang Semar, ngono sewu yen saiki basaku tak jabel lan pancen kabeh wis tak dadaki. Iki aku wis ngasta pusaka Cis Trisula. Iya Guru ya. Kowe saiki ngadepi marang aku nggawa Cis Trisula. Pancene mono aku ora wedi ngadepi. Mbok ya tok tamake malah bakal tak ungalke dadaku. Ning mbok ya dipikir nek kowe arep mateni Semar kok ning Marcapada ya nek Semar tok tamani Cis Trisula kitu mengkaning pati nek ora apa ora malah barang wirang kowe apa ora kucem asmamu Bathara Guru mra wis ayo aku arep tok kapake arep tok jur luluh aku anane mung manut ning mbok ya aja ning Marcapada sing mbok karepe kepiye Kakang wis to pusakamu ki sarungana dhisik tak jak rembugan apik-apik ngene ya Guru kaya kandhaku ngarep mau suruh dinulu saru dinulu nek aku karo kowe iki sedulur kok padha regejekan lan nek kowe arep mateni Semar ning lehmu mateni ning Marcapada ki ya saru nek didelok para titah Marcapada kene mula wis to aku arep tok kapake arep tok jurula aku anane manut ning aja ning Marcapada kene ayo rasa mbok bondo saiki aku gawane ning kayangan aku arep tok kapake manut neng watone gegayuhane Bagong nggone bakal bangun desa bisa kasembadan. Waton kowe mengko gelem menehi Bagong ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa lan jambu dipanirmala Semar arep mokjak kepiye arep tok kapake anane mung manut. Kagyat risang kapirangu yang kul kinempit kempit dosang retaning bawono
Menapa menika saestu Kakang Semar? Aku wong tuwa dasare aku ya dulurmu tuwa. Aku ora goroh malah ora mung aku sing mbok goneng kayangan anakku gareng karo Petruk iki mengko sisan ben melu ning kayangan. Lho, Truk. Awake dhewe arep dijak ning kayangan karo bapak. Lah terus kingkuk Bagong kepiye? Bagong ben ditinggal ning kene. Mergo Bagong lagi duwe gegayon arep bangun desa. Oh, lah mangke terus gara-garane pripun, Pak? Gara-gara ki lak sing penting tetembangan to. Mau gareng karo Petruk wae nunut ning kayangan. Nunut ki ora masalah. Wo, Gong. Piye, Gong? Kowe ditinggal dhewe iki kepiye? Ya nek pancen do tegel tenan ya kono tak ayane dhewe. Guru wis ayo ora usah dadak kesuwen. Kanthi anakku munggah ning kayangan karo anakku gareng karo Petruk monggo Kakang Semar. Tinggal ya, Gong. Gong lak tinggal ya, Gong. Tinggal meneh. Rumangsaku kok ket mau gur ditinggale. Alah ora melu gara-gara mengarep njaluk apa pelem karo jambu kok angele ora jamak. Kok ya tinggal-ngel mentok uripku ki wong ya aku duwe gegayuhan sing apik, aku ki duwe apa jenenge rencana sing kira-kira ki bisa membuat para masyarakat ki do seneng kok ya dadak tinggal-ngel ki. Kok kaya ngene to apa jenenge pacobane Bagong kok abot banget ta iki. Aku ki ketoke rumah saku ora tau kleru nek karo dewa ki ora tau duwe salah lah kok nganti dinggal-ngel kaya ngene. Bapak karo kakang-kakangku berdunggaken nang kayangan. Mbok arep dingapake nek kok saka pirasate Bagong kok punya pirasat buruk ya. Neng sing jenenge apa jenenge duwe gegayuhan ki ora kena apa jenenge langsung terus nglokro mbasan ora ketemu dalane terus trima wurung wae. Wah aja kuwi dudu jiwane Bagong. Bagong ki cah ampuh. Ana nek ngene iki nek dhewe ya mumet dase aku. Sek bapak ki duwe sedulur tunggale ki 3. Sik nomor 1 ki ana Siwa Tejomo ya wataga kae. Wah, ana. Aku entuk ide cemerlang nek iki. Iki umpama aku sowan ana nggone Siwataga iki nek njaluk bantuan ngono kuwi karo ngejokke proposal ki kira-kira ditampa apa ora karo Siwataga kuwi.
Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sakar Kadok Ko Ngas Kandanyo Maweh raras retnaning griya Kene lho tak jak rembugan bawa rasa. Ha iya Kang. Kok ketoke iki Kang Togok kaya cawus guayamu kok sajak nyolowadi iki ana apa to Kang? Ngene ya lho. Aku ki critane lek aku ki ngimpi to lho. Nek ngimpiku ki ngimpi elek. Lah ngimpi apa? Gek terus teles ora leh mung ngimpi kuwi. Wong ngimpi elek kok dipadhake mimpi basah bae kuwi. Kok terus tekone teles apa ora ku wah. Kowe ki kepiye tolong? Ayo mbak menawa. Ya mung gumun wae. Kok aku ki ngimpekke karo Semar ya lung. Kowe lah ya lumrah. Wong Semar ki ya isih sedulurmu to. Lah isih adimu to. Lah ngimpi kepiye to, Gok? Aku ku ngimpekke Semar jroning pangimpen. Semar ana-anake iki lagi padha dharma wisata. Dharma wisata kuwi Piknik neng samudra do numpak prau. Lah kok ngerti-ngerti alune ombake iki gedhe. Praune guling temumplak. Semar sak anake do gegulung ombak. Gege iki pertanda apa ya, Lung? Alah mbok wis kok. Ngimpi iki mung kembange wong turu, mbok ya wis rasah digagas. Lah nek ku ngimpi iki wanci parak esuk wancine puspa tajem, Ji. Mengko gek-gek ndara dase ya sing dadi pangimenku iki ya, Lung ya. Tansah marang pamoring sukma. Sukma winaya ing asepi. Siwan langing kalbu. Ora ya kepiye wae Semar ki sedulurmu nom. Nek pancen rasamu ki ora kepenak, apa saiki dikaroke wae ning Karang Kadempel? Apa ya kudu ngono kuwi ya, Lung ya? Lah iya no. Dikaroke ning Karang Kadempel. Apa kudu ning Karang Kadempel? Lha nuwun. Lha nuwun. Sapa Lung kae Lung tilake lho? Sinten nggih? Kula nuwun. Lho kok kowe to? Ora guyon Lung, guyon tilekana lho. Sinten nggih? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Assalamualaikum. Sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kalau mlebu bane marai emosi. Mang mlebet mriki Mas sinten niku mang mlebet mriki mboten napa-napa.
Kula nuwun. Monggo mlebet Mas. Iki dikunci. Ah wis luweh lah. Ayo. Rawange rasa dibuka wae. Lha mung Bagong to. Heeh. Wah kok ki lawang geser, Gong. Tok surung arep tekan sok bodo ora bakal kebuka. Lah kok lawange wis geser, gone Semar wae lawang wae disurung sithik ambruk. Ora wangun blas nang kene lawang geser. Oh, piye slamet to, Gong tekan kene? Heeh, slamet. Kok dhewe iki? Kadang wis nanti kanca aku saiki. Aku ora duwe kanca ki kepiye? Iki mau kuwi dadi kuwi tak critani ya wae ya. Yo. Aku kuwi lak duwe gegayuhan. Oh. Aku kuwi duwe gegayuhan ya kuwi bangun desa. Terus aku ngrawuhke bapak karo Kang Gareng karo Petruk. Terus lak kono ewang-ewang mergane sing dadi apa jenenge syarate gegayuhanku kuwi ben iso apa jenenge lancar ben iso sukses ki kudu nganggo pelem pertangga Jawa karo jambu mangli. Anu sapa? Jambu Dipanirmala. Ngono, lah aku lak ya nggone para dewa to, Gong. Ha iya. Terus bapak takon apa jenenge? Ngundang Bathara Guru. Karo ndemok kunjungan kene iki terus Bathara Guru mak clorot medun nang nggon aku mau. Oh, terus Nah, kowe tak tembung pelem karo jambune kuwi mau tak tembung. diparengke apa ora? Ora ning malah apa jenenge digelem marengke nek bapak kuwi wis nek bapak kuwi gelem nyembah karo Bathara Guru. Lah kok kaya ngono kuwi? Lah aku kan sing sebagai anak ragil kan ora trima to. Wogok-wogok. Iya, ya bener nek ora trima. Terus kepiye? Ah, terus dadi Sulaya rembug. Terus dadi geger kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kaya ngono kuwi. Oh, lah terus aku Semar karo kakang-kakangmu Gareng Petruk kuwi do nendi? Iki dadi gawa ning kayangan. Terus mbok arep dikapake nang ketoke Bathara Guru kuwi ngajawatine kakane Semar. Nek arep ketoke mung arep dicemplungke nang kawah Candra Dimuka. Oh, lah kok kaya ngono kuwi? Lah terus saiki karepmu kepiye? Ya karepku kuwi nulungi lah sae-saesane ning aku ya wis ora wong aku kuwi ya mung derajate Bagong ora duwe kekuatan apa-apa. Mulane terus aku sowan mrene iki arep njaluk pitulungan karo Watagok. Ngono, Gong. Anu nggih anu iya. Aku ki wis melas kaya ngene iki mau teka kono tekan kene ngepit. Lek ku nyolong gone bakules degan. Kuwi dadak doyak-oyak sik. Apa ora ngenes tenan to aku kuwi wae. Oh ya tak tulungno aku ora iso nek kon nulungi kowe melu munggah ning kayangan ora iso. Lah sebabe Wis pokoke ora iso, ora usah perlu didranekku tak ewangi ning saisoku. lah saiki arep ngewangi model kepiye? Aku seneng lho aku nek ngene iki wah aku dadi bahagia aku. Kepiye arep diwangi cara kepiye? Cara kepiye wis aku mung manut. Wis saiki melu aku ning mburi, mengko tak dandani. Mengko kowe ngilu wong kok lak kowe pangling karo awakmu dhewe, Gong. Oh ya aku mung manut.
ngisor kowe wani lungguh sejajar karo Arden Harjuna. Apa kowe wani kok medeni to Gong kowe iki Gong? Lha ku masak iki sak isa-isaku ki raimu ya tetep dadi pasuruane Raden Janaka, lah kok malah tetep kaya ngono kuwi bentukane. Ditandani meneh bae. Aja kaya ngene mengko ndak kecunangan nek aku mungganing kayangan. Tulung aku dandanono meneh. Wah, tak dandani meneh, Gong. Raden Arjuna Sasrabau. Rasa nganggo Sasrabau Raden Arjuna. Banjur nek wis kaya ngene iki aku kon kepiye Wataka. Munggah ning kayangan kuwi wis apa lek kundandani kuwe wis include kuwi apa? Include wis termasuk apa jenenge kadigdayan. Dadi kowe munggah ning kayangan ngramano para dewa-dewa tak tonton saka ngisor Gong. Ngestuaken dawuh.
Kayot kati uping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita ana titi sonya madya ratri raras rumendeng akoso bocah bajang iring angin anamu banyu segara mani-mani kapot dukun sesisa siraping sawang arka gumantos sing dalu jroning ratri derewa keteking kakacarita namung Sanghyang Pertanggapati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane nang nawa kawusawancin wis ngancik gara-gara sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maeswaraspati mintuna eka tri catur panca sat sapta astana wadasa gara-gara ing jagating pakliran sakti amung kromati mijilira parpat punakawan Kilora Semar Garing Petruk Sumawana Lurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning Ngara Ramba alon ariris